ngestoaken dawuh sampun Ibu. Kula suwun wiwit merem lan ngringaken cipta. Monggo cukup malih enggal kaparingna. Nadyan ingkang Ibu uga wiwit ngremake paningal sarta ngremake Pancandriya. Pamrih supaya nggone maringake pusaka iso nganti ana alangan suwiji apa. Lho iki sendika kepaninggal dipun maringaken Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten kula sampun dipun maringaken menapa dereng. Lho, iki malah sing ningake cipta kabeh wis tak paringake. Cumane gambar jagat wis tak paringake mestine kowe wis tampa. Lho. Kula dereng rumaos nampi. Kala wau kula dereng rumaos nampi malah wonten kula ngrasaken wonten angin wonten maruta ingkang ageng. Ingkang sliwat-sliwat wonten ing kiwa teng kula. Tobat wong iki panjang maning mungsung malah keparang iki lelakon apa? Paribasan nganti tekan lak-lakane naga tak oyak kowe.
Mesti gagal, mesti yakin aku. Wis yakin gagal. Sengoro entuk usahanan. Pancen iki mbok mau pancen dalane wis anggeni kaya ngene. Aku terima mati bae aku kan. Tenang yo mati. Tenan. Lha tak goleke itu kono kuwi mbok menawa kok cah wedok. Aku ora akan kalau resmi aku terima mati bae. Jajal takono lho bae. Nek pancen aku takono wong loro kae mau digopi sapa apa ora. Kakang Gatot Kaca. Piye Dimas? Kok pucet to napa? Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kakang Angkarja piye? Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Wis cetha ora bakal lakon aku kan. Wis cetha aku mesti mengko bakale ora bakal jauh. Mesti aku menang bakal jauh iki mengko aku kudu piye kan. Cilaka tenan aku kan. Kok iki aku trimo mati bae. Tinimbang aku mung ngrasake nelongso marang uripku. Kakang Antasena. Iya, sabar ngono tengane kuwi kok. Kok tulung. Aku cepet jenengku lho. Apa ya? Apa kator ya aku. Ngerti asal piye iki? Aku terima mati yakin. Yakin aku terima mati bae. Semoga rasa, semoga rasa. Ora ono. Semoga rasa. Ora ono. Sing gedhe pangapuramu. Senjata loro iki mau. Wah, terima mati bae. Aku kan aku mati bae nek kalane. Selamat Anda jadi nikah. Gawe jantungku deg-degan iso apa ora to, Mbak? Iki wong gerang-gerang wis dikocak cilik kabeh iki piye? Guyu apik kula kuwi. Apik. Lah iki cocok tenan iki. Ha iya. Nek kendelen kok ana ngono kuwi. Ning kene. Ojo. Nyok, aku iki senjata wis tak gawa. Nyok, iki peken pasrahno kena resmi. Jauh apa? Sing apik-apik ya. Matur nuwun banget. Kakang Gatot Kaca Kakang Ankarja matur nuwun banget. Njaluk restu ya Kang. Iya, Dimas. Iya, Dimas.
menika praptanipun Raden Wisanggeni layang Raden Antasena. Iya panembahan aku sing prapta. Aku sing prapta panembahan. Kados pundi Raden? Dosa panembahan. Suwanku mrene yaiku nuhoni bebanane anakku Kencana Resmi. Liripun dos pundi? Pusaka loro yaiku wujuding senjata cakra lawan cukumane gambar jagat kabeh wis ana ing tangane Wisanggeni. Lho, mekaten paduka ingkang saged mondhong anak kula, paduka ingkang saged dadosaken jatuh krama, ingkang saged dados jatuh kramanipun lare kula Kencana Resmi. Ikut bahagia sama ya sakinah mawaddah warahmah lan husnul khotimah. Kok mati ya? Mati nek wonten pundi wujudipun senjata kala wau. Iki sing penting mak Bathara ta ngene iki. Kulo sanes duplikat Pak. Kudu. Pranata menika sae sanget sampun lega raos kasih manah kula dene sampun ngawuninani wujuding supumane gambar jagat lan senjata cakra bae mekaten paduka ingkang saged dados garwa kula ingkang paduka ingkang saged kula switani kula ladosi Raden Wisanggeni ya nuwun Gusti kaya sampe langgeng anggonmu padha bebrayan anakku wong loro nganti tekan ukuting jaman aja pisah ya nggih ya mengestu ya kan panembahan ya kan panembahan ngono ya Wisanggeni ayah perempuan yo wis ora dikono-kono iki ayo carane piye wis ora sok dhewe ora sampe nek runcang-runcang wis mugya apik sakabehane. Ndharawati Sang Prabu ya wonten ing gatos menapa aku krungu lah kok miturut tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara anakmu Kencana Resmi wis jauh karo anakku Wisanggeni apa kuwi bener nggone nggih kasinggihan Sang Prabu ya aku melu seneng ya Pak Sing kabare Pak ya kok ngono. Ora ngopo mendeli koyo medeni ora ya. Privasi kowe. Lanjut saiki ono endi? Menika nembe sami dandan. Dandan apa? Dandan manten menika badhe dipun kepyaken dinten menika ugi. Oh, ngono. Jarene iki mau jaluk pusaka loro jenenge senjata cakra lan hukumane gambar jagat. Lho nggih, baju saiki endi? Lah niku. Dek. Kabubuke jaluk ora tatanan tenang. Ya wis tak dongak-dongake aku memuji Mugia Wisanggeni urip langgeng bebrayan kawan Sang Dewi Kencana Resmi. Ya.
rencana resmi. Mengko dhisik kowe srogal-srogol bakal nawrung mung bakal gawe jajane Kasulayan. Mbok terima-terima lho Sijo. Ngelingono kowe wis duwe garwa. Dewi Haknyonowati. Lah kok isih golek liyane kurang apa garwamu? Aduh. Ingkang garwa Haknyonowati menika sampun boten tresna lahir batin kaliyan ingkang putra Sijo. Pramila kula tetep badhe ndhawuh Dewi Kencana Resi. Nek pancen wis ora tresna lahir batin, kowe kudu bisa ngandani. Kowe kudu bisa ngadili. Nek pancen wis ora sok dicekel dilungake wae. Didol sak payune. Kok menawa kowe malah payune nglitian-nglitian. Bang tak pol ngono. Saiki kowe terima-terima bali yo. Kencana resmi wis dadi garwane Wisanggeni. Terima-terima lho Sijo. Wah, padha wae wong tuwa ora iso mbelani anak, malah mbelani ponakane. Entekno piwalesku. Anakku ngel Lesmana Mandra Kumara